aku ngajak guyon terus mandem wonge ilang jebul aduhi manku suwe tan ketemu kelangen ati cahayu piye kabarmu selamat menempuh hidup baru Mbak Setiati bersama Mas Ragil, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah badatun thayyibatun warahmah ghafur. Dek mau bengi wanci nejang siji kedadak tangi krungu wong nana kari tak katek kakek keprungu suarane tak bagekake mangsulinde mesem wae alon alon aku ngajak guyon terus mandem wonge ilang jebul guling iya aduhi banku suwe tan ketemu yuk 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 yuk